Guna tarik motor caping gunung, sesarengan siar gumelar, membela yang bayar. Maho, Bima Audio, Mandiri Video Syuting. Niki pamundutan saking keluarga agung saking Klet Blingoh ya Mas. Niki putrane sinten? Putrane jenengan. Dereng sunat. Nanggap iki apik Mas. Napa jenengan tak? Napa jenengan? Promosi lho Mas. Tak omong. Ya piye? Iki wong telu iki 750. Wong telu? Wong telu 750. Kowe 750. Ah iya, aku ya iya toh. Iki 20.000 Mas. Ngembek isa-isa. Nggih, lah nek niki sedasa 1000 mangke paringi permen pun 1.000 ngembek kok. Napa jenengan tak panjeri sik Mas? Wale. Wale kok tontonan kok iso malah manjeri sing digawe. Ngawur. Aduh Pak Haji Giono ingkang pundi ya Allah. Nggih Pak Giono yo nek ana wong Iya. sesepuh ya di sana. Tak kon nanggap ngene iki lho. Mas, warga kene iki mbok tukang nanggap to, mbuh acara apa ngono. Mumpung suro, niki mangke nek mumpung suro tak gratisi 50% Mas. Oh, lurus. Iya. Apa iya? Ya biasane 15 juta tak kei 7,5 to. Oh ngono. Ije bati 2 juta aku. Ayo lanjut lanjut. Sekar bisa. Yuk. Hubungan. Binarung suarane Pak Donggo ingkang mijil saking kanca-kanca seniman-seniwati Sekar Gumelar. Mari kembang lipur kunjuk dumateng sedenipun kang pilenggan ingkang muter saged terus batakan setunggal wa setunggal. Tasih sesarean Sekar Gumelar Bima Audio, Mandiri Video Syuting. Ija Sri Tanjung. Yuk.
punika kasanungkuyung dene seniman kondang kalau kombol. Nggih. Pengendang darurat. Lho kok darurat? Ayo nek pas ana kecekel-cekel dijipuk. Oh ngono. Iya, lek ora biasanya ditinggal ya, Ya Mas. tak tinggal lho. Larang soalnya. Margane ditinggali larang. Ora. Apa yang Dia ki anu harga bersahabat. Harga bersahabat. Nek diskonnya ora? Yo. Ono no. Lah iki suron, nek diskon suronan apa ora? Oh BBM udah apa? Kowe nek bayar aku yang ngeprek kok. Lah piye kok malah dinasih piye to ki? Yo, dong buka wadi kono. Anu Mbak Ani, mangke sida tuhu, mangke batonipun iki nggih. Mas Roni ya, terus nuwun. Ayo, Nduk. Yo. Jangan jangan memegang, Wah, kok dipegang. satu yang jadi pertanyaan. Apa? Bisa iki apa angkat junjung apa? Arep apa? Iki jembolane ireng kabeh. Ora. Kok ngece to, Mas? Yo ora ngece. Ngono kuwi lebih baik bertanya daripada mutusi ngono Oh kuwi. ngono. Masa? Aku jane bengi iki mau galak, Mas. Aku ki dadi bukaji lho, ngerti apa ora? Iya. Ya. Buka jio sikile. Sabar. Buka jio sikile cantengen. Ora. Aja ngece to, Mas. Ayo maka. Ayo, syukurna, Dok. Syukur bisa. Membela yang bayar. Bima Audio. Maksimumnya Indonesia. Mandiri Video Syuting. Asik. Angah, ho. Ayo Nal. Iya. Model Begini baru. tadi dagelan ya, Mas? Iya. Iya. Mega. Ngono ki mbok sing sinkron ngono ra apik to, Mas. Yo. Terus sing rukun ngono sing rukun. Oh, wis Ora aku enggak marah-marah. wis nganggo jilbab ngono kok iso Ora senengane aku ora nesung. marah-marah ya, Iya, Mas. iya, iya. Apa ra ketok lek ra iku sumringah ngene iki? Sumringah apa? Ayo, juga gini yuk. Syukur bisa. Woi. Iki nenek tak kira.
dulur-dulur yang dari Blingo, Caping Gunung sampun diprotaraken.